Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa, hari ini kami akan melakukan proses syuting yang berjudulkan apa Pak Sutradara? Kali ini atas request dari Mbak Isti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku yo tak melu request lur, kisah nyata yang aku alami sendiri. Biyen aku rung kerja ning Taiwan, hidupku ibarat roda putaran paling bawah. Ora dianggep karo tangga, utang 20 wae gak dipercaya. Sido disili 20.000. Nyileh esuk sore kon balikno. Alhamdulillah sekarang aku sukses. Waktu aku balik saka Taiwan, wong sing pernah ngutangi aku pinjem aku 300.000 sama 500.000. Jare dibalikno engko sore. Tapi ora tak ketagih, wis 13 tahun sampai saiki gak disaur. Wis yo tak jane wae, wong yang diremehke ternyata sukses. Mbak Esti komen apa cerita? Dawane pol. Untuk yang request lain mungkin agak lama dipancalin karena kami juga punya serial lain kayak cerita hati suami yang ini sudah 14 episode. Terus Jogja Teli itu sudah 9 gerak 17 episode. Terus yang anak sekolah itu Reforward Daddy itu memasuki 4 episode. Ya mungkin kalau ada waktu, ada kesempatan, pemainnya juga bisa full itu bisa dipantau. Tapi terima kasih buat saudari itu Kamtini. Bos Edi, tolong dong kisah seorang PKI yang merantau ke Brunei Darussalam dan teringat mantan pacarnya yang menjanda di kampung halamannya. Ya itu diperhitungkan. Ada lagi Dina Pranata. Ditunggu episode 17 Agustusan dari DRSS TV. Berharap dibikinin film pendek yang menceritakan kemerdekaan RI. Sukses terus, pokoknya semangat. Ini dari saudari ini yang di Belanda itu kayaknya. Good job. Selanjutnya video tentang mendidik dan mengkampanyekan kepada masyarakat tentang pentingnya memelihara kebersihan dan membuang sampah pada tempatnya. Ini tema yang bagus ini. Oke. Tapi ya tidak jadi bisa tepat. Untuk hari ini request Mbak Isti dulu. Ya udah, saya kira sudah cukup. Kita berdoa dulu. Al-Fatihah. Amin. Ya wis, Pak, langsung tak pancal ae syutinge. Oke, nantikan videonya. Cekidot. DRS TV hadir kembali untuk menghibur subscriber kami dan tertawalah tertawalah. Ya Allah Gusti, Gusti. Hamba tahu Engkau Maha Adil. Nopo kok uripku ya? Akeh sengsarane timbang senenge. Ngombe kopi pahit mergo rasa tuku gula. Seraiso terus-terusan ini iki. Lek kerja wae. Kerja nang masjid. Aku ya dudu wong Karangrayung. Ping golek kerja nang Guci. Aku ya ora cedak Pakmul. Terus iki piye? Duryodana jadi sedih. Apa ya? Nyelah utang-utangan dulur-dulur sing cedak ini piye? Motor ya ora ono bensin. Tak nyelah. Om Desyo wae. Sampai itu kila-kilum laku nangking buku
rabote sinau ana pamulangan sing mulang bapakku. Ngapa tar? Ora tamu lesu men iki. Ngene lho nu. Aku ki meh methuki mandor dono. Meh nyeleh dhuwitmu tak nggih tuku bensin 20.000. Ora iso aku kapal dari sini kok. Ya wis nu lah. Matur nuwun ya. Ya, gak apa. So iso sengene lagi metu ibu yon pangestu kang putra badhe sinau. Tak delok sama tampang mesti lagi bokek. Iya Redar, reti wae. Ngene lho Dar, aku meh nyerempet dik 20.000, meh tak nggih tuku bensin. Enak wae. Walana kok utang karo wong wedok. Malu dong. Ya wis lah Dar. Matur nuwun. Pasak jerone iki sabak bapak leplan sedo wis kemataan apa Tumben ale mampir rene barang iki. Ono perlune meh tang duwi 20.000 tak nggih tuku bensin. Piye banter ora ndungu ome iki? Kupinge bak laran Meh nyilih duit 20.000 tak nggih tuku bensin. Meh golek gawean, kepenak meh mandor dono. Matur nuwun Wis Gampang kowe. Sik lunga sik malah pedang lunga iki. slape methuki mandor dono. Wong iki mbok gawe lho. Ya yo ki repan apa golek begawe. Klontang-klantung mebar kok sampah ae. Wis piye to gawean angel kok dino-dino iki. Ndang dodol kono, tak roh. Wis, selamat sik Makasih lo ya. Moro-moro pang. Alhamdulillah iso nungguke mandor dono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa Ngombe mrene. Binake mau balik sik duitku 20.000 sing utang mau. Sing utang lho. Arep tak nggo tuku bakso ning Trupo saiki kok. What's wrong with you, my uncle? Ngene lho lagi tesih tak nggih tuku bensin sampai marane mandor dono. Lah terus iki piye? Ya wis lah ngene wae. Sesuk balik nih 40 ngono wis ora apa-apa aku. Ya. Temen ora gua tepak congore. Wis, omong apa mu? Gak jas giding. Kurang ajar karo wong tuwa. Jas giding. Duh nanti lali to pengen isi bensin. Apes tenan. Mbak Dono ya ora butuh tenaga. Sampai melok kolil yo nok Kalimantan. Rande sangu. Ye. Loh, ana apa ta tar? Cek enom, cek jengker. Aja mikir banter to. Mengko mudak keblinger. Lungguh sih lho, Prat. Ngene lho, Prat. Ye, Ngadepi masalah uripku iki lho lah. Semprabut. Golek gawean iki angel. Terus piye solusine ini iki? Delala utang bensin karo Om Desio 20.000. Balik double. Kon bayar sesuk.
Yo parah tenan Pak Lemu kuwi kok. Nalar sengkunine yo ora ilang-ilang ya. Ya wis ngene wae tar, nak sing 40.000 kuwi to, tak saurane aku yo gak apa-apa, mengko nak rene. Apean men Prat. Matur nuwun lho ya. Ya. Piye pengen golek gawean yang elek pol. Ya piye meneh? Apa yo nok luar negeri wae ya? Luar negeri? Heeh. Yo kuwi yo solusi, tapi apa yo ndek modal kowe? Lho aku kan ditinggali wong tuwaku. Dadah karaan omah kae. Terus tak di modal teh. Taiwan apa nok Hong Kong apa nok Korea. Yo, apik kuwi solusine. Yo intine aja kaya upil ngumpet nang ngisor meja ngono kae. Wong ki yo makarya, nek wis mbok niati kerja nang luar negeri, ya kudu setiti tenanan. Engko nak balik nang omah kene to kudu nggawa hasil. Iya, Pak. Ki omah dadah tinggalane Pak Desimbin iki to. Ya aja nganti sia-sia nak nganti mbok gadekno ya. Penake ning Taiwan apa melu masus sing biar 55 juta kuwi potongan gaji 6 bulan apa nok Korea Selatan ya, Prat. Nah, masalah kuwi iki sing mesti padha wae kok, Tan. Nak kowe iki to mburu duit akeh, kuwi mesti ra ana ujunge. Wis entuk akeh, kurang akeh. Iya. Eling lan waspada. Sadar lan sabar. Setiti lan ngabekti. Sumeleh tur sareh. Iya, Prat. Aku paham. Kerja bayarane piro wae nak ra dikontrol itu. Ya bakal entek to. Heeh. Ya wis nak menawa aku iso kerja nang luar negeri, tak latihan hemat. Oh iya, aku ana ide iki ta. Apa kuwi? Wong-wong kene kan rata-rata do nang Korea, do nang Jepang, do nang Taiwan, Arab Saudi. Heeh. Kowe nyobono nang Australia, apa nang Afrika ngono ki ta? Ketok yo pengalaman baru nih, keren ini. Bayarane dolar nang Australia iki. Lah Afrika bayarannya apa? Nang Afrika ki aku ora lali jenenge. Cuma nak duit 2.000 nang Afrika kuwi to. Heeh. Nang Indonesia dadine 48.000, ya meh 50.000. Nah, kowe kan skillmu nang sipil, Heeh. nang teknik bangunan iki lho. Kowe kan mlebune sipil kan. Kuwi rata-rata per bulan ki 30 juta lah kowe nyekel nang Afrika Selatan kuwi. Ketok yo tertarik ngono aku. Ya. Cara gitu. Waduh ya kulite ya. Heeh, kulitane padha kowe. Yo cek ganteng aku sithik lah. Kowe nang kono monggo berarti didolake cewek-cewek kono mesti. Wis kerja nang ndi wae sing penting yo setiti lan ngati-ngatimu. Betul pituturmu. Hemat pokoke lah. Hemat. Wong menang iku wong sing bisa ngasorake priyanggone dhewe. Ling kuwi tar.
Alhamdulillah kerja nang Afrika selama 5 tahun iso tuku omah karaan mobil lho. Oh. Para untuk sawah 10.000. Sandalnya cek jepit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh. Ranu karo dari sini jeblis nikah ta? Iya, Mas. Ana perlu apa? Kok mrene bareng? Ini Mas Tadi. Aku rene mau arep pilih duit kanggo resakno kandung aku. Mas Ranu sama sesase gak kerja. Dipecat saka pabrike. Lah emangi butuh duit pira to? Ora akeh, Mas, mung 300 tok. Ya wis, gampang nek kuwi. Tak transfer lewat M-Banking. No, tetep dhewe nomor rekeningmu. Ini, Mas. Ya wis iki berhubung mumpung ana rezeki aku tak tampi 200. Matur nuwun ya Mas Tadi. Ojo mikir mbok balekno sik nak urung direzeki. Mas. Matur nuwun Pak Tadi. Wis malah koyok Pak Yai. Ya wis kono ndang dipreksake di USG ini. Semoga bayimu lahir sehat selamat. Menungso ya tulung pitulung. Alhamdulillah omku Dasya sehat walafiat. Alhamdulillah ya. Seprone urung iso sowan nang omahmu lagi 3 dino balik kok Afrika Selatan. Ya Dik, kene Pinarake. Sok dhuwur. Nah. Omku kok. Ana perlu apa ommu ini? Bentar, kok aku yang bagus dulu. Tidak kowe ben. Aku rene mugi ono ke. Karep mugi aku ora wis sira sama ta. Terus arep nyelek duit gue 3 juta. Arep tanggung lamar 2 biji lho. Ora iso iki. Aku biyen utang 20.000 wae mbok sia-sia. Wong menang iku Wong sing bisa ngasorake priyanggone dhewe. Iya Rele, entuk ora aku nyelah duite mau. Kok malah menang wae. Kowe saiki kan wis sugih raya-raya. Lah itu ora dene. ya gak apa-apa, langsung tak transfer. Langsung ya. Ya. Tapi kok aku ngene, sok balik kok nak sebar panen. Wis tak transfer gak sampe susur, barino, nak cek butuh santai wae to koyok karo sapa. Belum. Di apel calon beliku nonji kono. Tapi balikno urip mbok gadekno. Ora to. Yo, Kira wong jujur, wong apik. Wes gak usah mikir bensin, wis full bensine, jalan-jalan sedina sungi karo calon beli gak apa-apa.
getun aku le biyen tak sia-sia. Milah 20.000 langsung tak tagih. Saiki malah kowe dadi wong sing sukses terkenal yo atimu resik apik. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada pemirsa yang setia di RSS TV, kami tim opo sing gede. Gak iso ada itu. Aduh. Ayo ini. Ini. Ini.